Alhamdulillah iki apa? Nggih, mboten tek. Mboten tak piye? Mboten tek sehat. Lah kok lara apa? Gerok, Pak. Gerok. Nggih. Padha karo Bu Kesi. Nggih, Pak. Sing gerok sing lara apane? Gulu, Pak. Gulu. Nggih. Iya, mula disuntikke. Nggih, Kan ana Pak. to orang apa Mbak dokter apa sing ngurusi bab gerok iki? Gerok yo THT, telinga hidung tenggorokan. Kuwi telingane ra apa-apa kok. Oh, terus nih tenggorokane popo tuh. Apa ya? Ya bodoh tetep ning kono. Heeh. Wis dipresake durung? Dereng, Mbak. Jaluk sangu Pak Cahyo. Nggih, Mbak. Dipresake. Cek to sah. Kowe mengaku karo Bu Kesi kok obong ning omah-omah. Saiki kok provokasine njaluk aku ngene. Kowe seneng lek aku kere ngono apa piye? Dadi pengayom ki angel padake. Padake ora. Ya ngono. Iya wis. Heeh. Kuwi mau ketemu karo Mbak Elisa. Nggih, Pak. Anda viral, Mbak Elisa ya viral. Wis arep ngopo lek ngono iki? Nembang, Pak. Yo genah nembang. Genah itu jelas. Ning opo arep komunikasi bab apa takon apa ngono. Kowe arep takon apa Cahyo? Morogake maturo. Kuwi lho, jan kaya Janaka karo Cakil malah. Bang bos rahina Bang bos rahina Srengenge muncul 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 Sunar sumamburan Bang bos rahina Bang bos rahina Srengenge muncul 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 Sunar sumamburan Cicit duwit duwit Cicit duwit duwit Wit duwit rame Suara cek-cek Elok ya, Mak. Luar biasa. Iki mujudake sejarah besar untuk Desa Mojorayung. Kok iso, Mak? Mergo dawuh sing tak tampa saka para sepuh, Udakara wis 15 taun kene iki rawayangan. Masa? Nggih, leres, Pak nggih. Pun dangu sanget mboten wayangan. Mongko bareng dibuktekne Pak Lurah kepareng nanggap wayang sing mresani ya akeh lho, Nduk. Lah iya, tegese piye? Tegese yen wayangan janjane sing mresani iki ya pirang-pirang, mane kok sing nanggap arang-arang lho kuwi lho. Ngono ya, Mak. Ya iki minangka penyegaran, Mak. Ngiras Pak Antes ya kuwi syukuran warga masyarakat Mojorayung mergo terpilihnya kembali Bapak Triwidodo selaku kepala desa ning Mojorayung. Pancen kaya mengkono. Wis yen arepe Pak Triwidodo ngene arep golek sing model piye neh. Lah iya, wong nyatane bareng panjenengane iki macung meneh dadi kepala desa ya luar biasa. Tur upamane Pak Widodo, Pak Triwidodo ki menang ya memper, Nduk, mergo musuhe malah anak buahe dhewe kok. Ha iya. Ora menang piye musuhe Gur Kangsus, Dek. Ha iya. Mula ya bener yen Pak Widodo sing dadi kades lakone jumenengan Parikesit utawa Parikesit dadi ratu ki pas. Ning kok nganti dadi
Lurah ki kok Pak Sus ngelakone malih Petruk dadi ratu lho. Ha iya. Ngono ya, Mak. Ngono. Mula awake dhewe nderek mangayu bagya marang warga masyarakat ing wewengkon Majarayung, Kecamatan Terong, Wungu. Lah ya Wungu Terong. Madiun. Wah ya, ora mung marang Pak Triwidodo ugi dumateng Bu Lusi sing kakung asta dadi kades, sing putri anggota dewan wis komplit, Nduk. Ha iya, Tur dasare piyayine ya sembodo kaya ngono. Iya. Yen kahanane kaya ngono aku percaya gandeng musuhe Pak Widodo ki lak mung boneka. Boneka terlucu banget kae. Ha iya. Mula ya ora aneh ora mokal, mesti wae kahanane kondusif, kahanane tentrem, kahanane rukun. Merga warga masyarakate ora pecah kok, Nduk. Iya, Ya nadyan pamane ana sithik sing beda panemu, beda pilihan. Ngono kuwi ora dadi sebab merga kuwi carane berdemokrasi. Iya, Ning ripalungguhan iki kanthi terpilihnya lan wis diwisuda dilantiknya Pak Triwidodo ayo mencair menggabung menjadi satu meneh bebarengan anggene mbangun Majarayung. Ngono ya, Mak. Kaya mengkono kuwi. Yen aku arep mejang karo Pak Lurah arep menasihati karo Pak Widodo ki dudu nggone merga panjenengane piyai pinter ning sebagai seorang dalang raketang sithik awake dhewe ya menehi rambu-rambu dadi lurah sing apik kuwi watone ora kejrumus lelakon utawa godha rong perkara, Nduk. Dadi lurah sing apik watone ora kegodha rong perkara ki apa wae. Siji aja nganti kegodha dhuwit, loro aja nganti kegodha jerone jarik. Kuwi rumus. Ya, ngono kuwi. Wong perkara apa wae geger apa wae iki perkarane ya gur loro kuwi kok, Nduk. Yen ora dhuwit ya jero jarik, yen ora weteng ya ngisor weteng. Wis rumus kuwi, Nduk. Iya. Broden dibelah karo Pak Sakera, perkarane ya kuwi. Ha iya. Iya, Mak, iya luar biasa. Ya muga-muga wae Pak Widodo bisa amanah mengemban aspirasi masyarakat lan tetep bisa nggawa warga masyarakat Majarayung semakin maju, semakin gemaripah lo jinawi kerta tata lan raharja, mujudake desa ingkang kebak ing barokah, sedaya warga masyarakat pinaringan katentreman lahir batin, murah rejekine, sandang pangane melimpah ruah, ora ana sing duwe utang, awake seger waras, tentrem lahir batin, slamet donya tekan akhir. Allahumma amin. Ya, Mak, ya. Dasare sore mau ya wis siraman rohani. Ya. Dening Ustazah muda adiku wadon Genduk Karida. Ya, Ustazah. Mongko kuwi isih bocah. Ah iya ora perkara bocahe, Nduk. Ning kawruh sing ana ing pamikir kuwi yang sangat luar biasa. Ya, panjenengane tak kira isih lenggah mestine. Tasih nggih. Nah, tasih lenggah, dasare ya dipangestoni karo Mbah Abrori. Wih Pake Genduk Karida, sekalian Ibu Mas Fuan dan lain sebagainya. Mumpung urung kondur, didum wektune luwih dhisik, aku nyuwun kanthi banget Genduk Karida munggah ana pepanggungan dhisik. Yen sampean mejang masyarakat masalah agama aku ranggumun, sampean nembang nganggo orjen ora nggumun. Ning jajal seorang Karida nembang nganggo gamelan iso apa ora? Kok nganti ra iso, tegese calone neraka jahanam kuwi. Dongamu nek elek men ora. Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa Korkarus Kalas. Selamat malam Mbak Elisa. Nggih, sugeng dalu macange. Wah. Sugeng dalu sowan kula mriki macange Mbak Limbuk. Sampeyan napa dulure Laras? Dulure napa? Dulur iki tegese iki duwe ada aliran darah famili dengan Mbak Laras. Mboten, tapi ya padha-padha sinden. Iya padha sinden percayane kok padha kentuke ketoke. Apa kentuke? Lah niku suarane niku sampean kok iso buanter ngono. Umum-umum lak sinden lak dalang nyeluk sugeng dalu, Mbak. Inggih sugeng dalu Pak Dalang. Lah kok sugeng dalu dipun kabare ngono kuwi lho. Niku
Hah? Kawan bayi kula ngaten niku. Oh, gawan bayi. Nggih. Dadi Kados nggih ngaten iki apa anane nggih mboten napa-napa. ya dadi lair ya wis bengok-bengok ngono kuwi. Nggih kula lahir saping gunung. Lair kok capek gunung piye to kuwi? Iya langsung saben bengi ngono. Saben bengi. Iya. Oh iya. Sik omongane kok kagok ki asline pundi? Niku mbak kula niku saking Lambelu. Lho, lagi iki enek dalang dilambe-lambekne karo sinden. Kok Lambelu piye to? Lambelu. Mbak kula saking Lambelu. Bapak Ibuke saking Lambelu. Nggih, Heeh. leres. Bapakmu? Bapak kula sekon toli-toli. Tadi ini Lambelu karo sekon toli-toli. Mbok aja saru ngono ah. Saru beripun to? Ibuke saka Lambelu, bapake saka sing cethok alon-alon. Sekon toli-toli. Sekon toli-toli. Piye to iki dalang iki saged miring Lho aku krungu, aku mergo ya mesti ndredeg mesti gemeter mergo sing duwe kuwi aku ngono. Ono pegagungan. Lah kowe mau sing kok omongne kuwi mau. Napa toli-toli niku napa ten mriki? Oh toli-toli iki wilayah to? Wilayah niku daerahne. alah. Nggih. Lah kudune ya toli-toli ngono sekon toli-toli ngono kuwi. Lah dari basa Jawane napa? Oh iya Dari. saka. Saka Oh iya. toli-toli. Saka Toli-toli. Ya bener to. Hati-hati lambene iso keserimpet iki kondakan ya. Mboten iki pun biasa pun latihan. Biasa. Niku Nggih. pundi? Pulau pundi? Niku Sulawesi Tengah. Sulawesi Sulawesi Tengah. Tengah. Nggih. Sampun nate mriko dereng. Mbok modar urung. Bencang kula becake mriko nggih. Arep kok diduwe toli-toli iki to. Nggih. Ayo. Yo diucapkan selamat sukses Pak Lurah. Ayo. Ijeh dereng mangayu bagya nggih Pak Lurah. Patri Widodo. Sinten? Mbuh ora roh aku. Ngomong medeni ngono. Kan Patri Widodo. Nggih leres nggih. Karo Bulusi. Patri Widodo kalih Bulusi nggih mugi-mugi Mbak, aman. Triwidodo. Tri Widodo. Widodo tegese langgeng anggene entuk keselamatan. Widodo. niku slamet. Nggih, Oh, ngoten. slamet sami. Ora slamet. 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 Nek Jawa ki akeh ya apa Dasanama ya. Hah? Dasanama. Oh iya Dasanama. Slamet Raharja Wilujeng. Heeh. Sapa? Widodo. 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 Pak Widodo. Oh, monggo. Tri telu. Tri telu. Berartine selamat ping telu. Kok selamat ping telu Lah piye to? iya Tri Widodo apa artine? Oh iya, Selamat tegese ping telu. slamete iki lek telu wiwit saka lahir, kelahiran, kemantenan, kematian pinaringan selamat Oh, terus. Ngono lho. amin. Nggih. Mugi-mugi aman nggih. Saged remasutaken apa? Apa kuwi omong apa kuwi? Kok rumah sutaken iki apa? Mempersatukan basa Jawane napa? Apa kuwi? Persatukan. Rumah ketaken. Rumah ketaken. Sedaya warga nggih. Nah, napa-napa kathah niku napa latar belakangipun benten-benten saged meresatukan merumaketaken. Semai sedaya warga kalis ing sampe kula kathah rezekinipun bekas weras pemeneh to biasane ndongake. Sik Mbak, lek pamane ben bengi sampe nyendene aku iso setruk dhewe lho. Lha krungu omonganmu ting pecuwotot kaya ngono kuwi lho. Jane wonge ayu ning omongane kok ngilani ngono piye to ki? Kok gilani ta niki niku kula pun ning pedalangan ki bundhet dhewe ndase. Umat rumangsa edan, merga ning ngomong dhewe saure dhewe niku wau. Terus ya wis tak tambahke dhewe aku rawat jalan. Ning psikologi di mari, ning bahasan mari tambah petuk mangsagune. Tambah apa? Petuk. Ora petuk, petuk. Tok. Petuk ki Iya. opo? Tambah petuk. Ya ora ning edane edan karo kabudayan, edan karo kesenian. Ada. Kok iso dadi dalang? Apa sebabe alasane? Dadi dalange rekoso lho, Mbak. Injih, tapi nek dalang niku kan kesenian yang multifungsi, dadine kompleks. Teater ono, joget ono, musikalitas ono. Lah, aku yo merasane arep mlebu seni sing wangun dhewe yo dalang soalé hangebei. Apa? Hangebei. Hangabei crop. Hangabei ora. Mengke ben jenengan sik dikeplaki. Wah. Ora dikeplaki jejeki kuwi ya keplaki. Oh alah ya. Apa request apa permintaane? Nyuwun duet
kula kalian Bu Kesi. Dalam lagunya dalam tembangnya lagu apa? Mawar Kuning. Mawar Kuning. Nggih. Pangkur Semarangan. Nggih. Wah, iki pancen sing tresnani akeh Kak. Iya. Sampean seneng? Resemen apa? Seneng banget. Oh, seneng banget. Wes Remen sanget. Oh, iya. Arep ngomong remen sanget ki Remen angel sanget. yo. Sebab Remen apa kok sanget. seneng? Soalnya niku idola kula. Idola. Ince, Oh, iya. lumayan ucola niku pas pertama kali masuk pedalangan kula niku ndelok niku lho panjenengan sik mayang ngasto ten patio niku Betul mati cedok. nggih jane napa niku mengke ben ngentos kan iki di streaming Ya, betul. biar pada tahu maksudnya apa ini ada dari mana ya Ya. manunggal tekad nyawiji artinya Menjadi satu dalam tekad mewujudkan persatuan. oh Wes, ngono iya wae. Madiun Kampung Pesilat ya udah Nah, jelas iya. ya mawujud kang ayem tentrem Menciptakan sesuatu yang tentrem. tentrem iya linembaran budi tomo Linambaran. linembaran Oral nembaran. linambaran Linambaran. itu apa Itu dengan apa ya? Dengan latar belakang atau tujuan menciptakan budi-budi yang Budi baik. yang utama Akhlak yang bagus. guyup rukun budaya jelas guyup Jelas, rukun ya. dan berbudaya Guyup rukun itu tidak cukup, harus berbudaya. ya betul soalnya juga emang budaya yang bisa membuat guyup rukun Betul. nek wong nonton wayang yo sing beda agama beda suku beda macam-macam perbedaan tetep do nonton dari siji nonton budaya nonton wayang Iya, terus kompak kabeh madhep rene kabeh. nah iki kae ono sing ora iki Lah ngopo kae? mbok nguyu Nguyuh iya. Kowe kudu matur nuwun lho, Sa, tak umpani lho, Sa, kowe ya. Tak umpani lho ya. matur sembah lho baca yo Oh iya. Terus apa neh kuwi? Kampung Pesilat Madiun ngrembaka Jayeng Bawana napa niku ngrembaka Jayeng Bawana Pesilat Madiun ngrembaka kondang kondang di Jayeng Jagat Bawana Raya. oh di Jagat Raya luar biasa doa bersama untuk Madiun Oh iya, luar biasa. Nggih, ngono kuwi. Hebat. Ngene Mbak Elisa, ini malam spesial. Karena apa? Di panggung ini banyak sinden-sinden yang viral. oh iya Ada jenengan toh? Gelap. Ada Bu Kesi. Bu Kesi. Dan juga ada Ratu Podang Kuning Umi Hafifah. Umi Hafifah niki kula nggih ngefan kali Pak Umi Hafifah niki. Padha- Nonton terus. Padha sindene kok ngefan lho. Yang biasa kaya ngono kuwi. Oh iya, selindro songo kancanono Budi Elisa ya ngene. Kakak, Oh, kakak. Oh iya, Kakak. kakak. Kakak Elisa. Kakang kawah di hari-hari ya. Ya. Dedek. Kaya tuwa Dedek, banget. iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Ya, yes, ngono kuwi. Seorang Umi ngono kuwi, Pak. Ayo, ya ora apa-apa. Sehat kan, Nduk? Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah iki apa? Nggih mboten tek, Boten tak piye? mboten tek sehat. Lah kok lara apa? Gerok, Pak. Gerok. Nggih. Padha karo Bu Kesi. Nggih, Pak. Sing gerok sing lara apane? Gulu, Pak. Gulu. Nggih. Iya, mula disuntikke. Nggih, Kan ana Pak. to orang apa, Mbak? Dokter apa sing ngurusi bab gerok iki? Gerok yo THT, telinga hidung tenggorokan. Kuwi telingane ra apa-apa kok. Oh, terus nih tenggorokane popo tuh. Apa ya? Ya podo tetep ning kono. Heeh. Wis dipresake durung. Dereng, Mbak. Jaluk sangamu Pak Cahyo. Nggih, Mbak. Dipresake. Cek to sah. Kowe mengaku karo Bu Kesi kok obong le omah-omah. Saiki kok provokasine njaluk aku ngene. Kowe seneng lek aku kere apa piye? Dadi pengayom ki angel padake. Padake ora. Ya ngono. Iya wis. Kuwi ngomong ketemu karo Mbak Elisa. Nggih, Pak. Anda viral, Mbak Elisa ya viral. Wis arep ngopo lek ngono iki? Nembang, Pak. Yo genah nembang. Genah itu jelas. Ning opo arep komunikasi bab apa takon apa ngono. Kowe arep takon apa Cahayu? Morogake maturo. Kuwi lho, jan kaya Janaka karo Cakil malah. Takono mumpung ketemu Wah, karo. iki yo aja ngeden. Alon-alon wae. Mbak. Nggih. Arep takon apa Cahayu? Morogake. Aja sepaneng, Aja semaneng. lurus Rampan terus. kemudo. Nek bingung dalalan metu kono, aja nyawang spion. Oh iya.
aja guyu. Oh, Elisa iki sinden iku nggih dolanan malah ora. Padake apa? Ya takon kon ayo. Mbak, Nggih. jenengan wau sampun mimi obat. Lho. Aku durung ngombe obat. Kepiye? Apa aku kudu ngombe obat? Napa obatin jenengan telas? Aku padake edan percaya. Loh, obat iki ora kudu edan lho, pamane masuk angin ya kudu mimi obat, gerok mimi obat, capek bisa minum vitamin. Vitamin itu juga obat. Oh iya bener. Apa kowe duwe obat? Boten gadah ingkang gadah Aku. Pak Yoyo. Heeh. Aku Oh. duwe obat abit nih. Obat abet niku napa kula dereng nate weruh. Ah, engko tak WA dhewe. Tak dudoi gambare. Obat abet kowe ngerti ra Umi? Boten, Mbak. Umi kudune ngerti no, Obat abit iki pecut kae lho, ngen riok Sanes kae. pecut, Pak. Wis to muni hooh ngono lho ya, Gen. Nggih, Aku Pak. ben iso nutupi wirangku ngono lho Nggih, ya. Pak. Heeh, Pecut, Mbak. Oh pecut. Nggih, Pak. Obat Cahyo gawanane pecut. Pecut, Kok Mbak. ngecuti sapa? Kok nggawa pecut? Garwane. Ya Allah, Umi. Itu adalah ibumu. Padake sapi dipecuti. Enggak boleh. Lah. Dia memucuti semangatnya para kru Madangkara agar lebih greget. Nggih, mecuti sedaya sinden kalih kru Madangkara, Mbak. Madangkar. Iki jenenge Madangkara ya. Nggih. Wah hebat mulane Karanggun aku ra duwe duwene dele. Oh. Aku duwene madang dele nek madang kara ra duwe. Heeh. Wis aku diparingi ya kara, kowe duwe kara nduk. Jenengan niku ngendika napa to? Wapok wis iya wis. Aku mumet iki nek ngene iki. Biasane aku gawe mumet, saiki aku mumet dhewe. Iya. Aku ngomong nek mangan apike sego lawuh tempe. Tempe. Sebabe napa takon? Sebabe napa? Sebabe awak dhewe cah kos. Ngirit, ya to. Dadi nek iso tempe tuku 1000 kae 2000 sak plastik kuwi dienggo seminggu. Kuwi Carane cara piye? ngirit. Terus karo tuku nek iso aja sego sih tukune rangginan apa intip wae. Nggih, riyen Mbak, kula badhe tanglet. Piye takon apa? Kula badhe tanglet. Apa? Kula badhe tanglet napa wau? Lho. Wong semene ngenteni omonganmu lho, malah bingung dhewe ora. Takon apa? Badhe tanglet napa wau? Ah, terus Tempe, boten tempe. rangginan, Sanes rengginan. intip. Sanes intip. Apa iki? Uyah, Sanes uyah. koro, Sanes. dele, Sanes sih. cahya kun tadi. Sanes. Aku dudu panganan ya. Oh, bocah iki masa padake panganan. Kowe sing tak pangan dhewe malah ora. Ora anyel aku ora. Bu Kesi, makan pecel saja Bu Kesi ya. Bu Kesi sabar yo Bu Kesi. Wah iki kok pecel entek 5 lho Bu Kesi nek koyo Ayo ngene iki. genah dipangan sak godhong. Monggo Pak Cahyo niki saking Bu Kesi. Aku ki dalang kok pakai panganane enggak boleh makan dalang. Oh, dalang ra untuk makan. Enggak boleh, secara Masak etika apa? enggak bagus. Oh nek ngelih piye? Heh? Nek ngelih piye? Lho, kulino. Oh, Mula kulino. jenenge dalang kudu cegah dahar lawan guling. Cegah. Berarti aku salah nek mayang aku mangan nih. Hah? Aku nek mayang mangan nih. Ah, kuwi jenenge dalang Surabadok ngono kuwi. Ora parek ya? Enggak boleh. Oh, nek mayang kudune ra untuk Diniati mangan. prihatin, ya toh. Prihatine nyuwun karo Gusti Allah supaya sing nanggap diparingi slamet ngono. Oh, ngaten. Nggih. Kula benjing nggih mboten madang wis. Saya ngirit. Lah iya, wis kuru Ramadan. Ayo. Takono ngene Mbak Elisa lak sinden sudah mendunia toh. Nggih, Pak. Kuncine napa, Mbak? Nah, ngono ta. Kuncine ben iso kaya jenengan pripun, Pak? Kunci surga. Kunci. Kowe iki kok ya tak bandem cempala pisan kok kunci surga iki lho. Kunci. Kunci sukses menjadi sinden yang kondang kados jenengan pripun? Nah, Nggih, Pak. nah. Mbak, Nggih. kunci Inggris ngono ta. Kunci. Oke, kunci. Kersane Kersone. Nggih. panjenengan Encen kula. nggih dados Dos. sinden ingkang spiral niku pinten? Ya Allah. pripun? Viral. Viral. Oh iya viral. Viral niku pripun? Dudu spiral ya, Nduk. Spiral Viral. beda meneh. Viral. Viral. Nah, viral kuwi kuncine adalah kowe kudu semangat gelem telaten karo apa sing mau duweni saiki. Oke. Nek bakate kowe nyanyi ya nyanyi nganti apik. Oke. Nek bakate gendeng ya gendeng nganti apik. Oke. Kowe kudu diteladeni. Oke. Engko Kok gendeng barangnya apa to, Sa? Iku ya bakat.
gendeng ki bakat. Oh, ala Iya, bakat. bakat. Misale saiki nek wong joget kae. Wong joget nek kaya Mbak Laras, Pak Laras ngono kuwi ngene iki, yo kuwi kudu ditelateni. Ngene iki wae terus tekan pasar. Kuwi engko suwi-suwi ana wong respon dhewe. Oke. Misale mesakake terus dine dhuwit. Oke. Nah, yo kaya ngono contone. Oke. Dadi saiki bakatmu apa misale? Oke. Bakatmu apa? Bakate Apa nyanyi? nggih, ninden. Jaluk dhuwit. Jaluk Ah, duit. kuwi penting banget. Jaluk dhuwit kuwi ditelateni sing kerep. Apa meneh karo bapak ibune? Bapakmu sapa? Bapak kula Pak Wiji, Pak Wiji. Nek ning kene bapakmu? Pak Yoyo, Pak Yoyo, ibumu? Bu Kesi. Nah, dikerepi sing jaluk dhuwit. Nggih. Khusus bengi iki dudu anakku iki. Dadi ngono ya Njok Cahyo. Nggih. Kek kudu gelem menteladeni apa sing meduweni. Nggih. Terus aja ngantek kowe putus asa, putus semangat. Nggih. Pokok men bekerjalah sesuai hobi sing mok senengi. Kok angge men barange apa? Hah? Pokok apa? Pokok men, Kok angge men barang apa? pokok men, Pokoke ngono lho. pokoke, Malah pokoke piye to ki? pokoke Oh, pokoke. bekerja sesuai hobi opo kesenengan sing mok senengi. Oke. Mengko duwite nyusul. Oke. Kere rapopo sing penting seneng. Oke. Yo. Iya. Wis Kon kiri kaya barang ngono. oke. Wis saiki ngene, Mbak Elisa karo Umi. Ayo iki ngaturake gandengi kondange Ratu Podang Kuning berdua nembang Podang Kuning ya. Nggih, Pak. Ayo aja ndredeg ya Om ya. Mboten, Pak. Ya aja kalah karo Mbak Elisa. Nggih, Pak. Sampeyan luwih cantik ya. luwih Cantik. Polos ngono Nggih, kuwi. Pak. Mbak Elisa sawangen jari elek nyincing sisih. Lah kuwi lho delok ya. Iki arep nganu iki tandur. Oh ya arep tandur. Ya. Ya dibawani ya. Dibawani gendok. Nggih, Mbak. Ya. Yo. Kula riyen, Mbak. Heeh, no sampean sik sing cilik kok. Ayo. Nadyan wujud temong peksi Timpangane duru sore. Kudu gandengane kuwi. Aduh. Nek capek gunung ngono kuwi, wae koclok ta iki, Pak. Oh, salah ya. Ngawut ngono modele ora. Oh iya, Dek. Iso timbang turu sore-sore ngono. Nene ya. Dek, suaranya apik kelas piro to, Nduk? Kula- Dek Umi Habibah. Kula nembe kelas tunggal SMKI, Oh, Mbak. kelas tunggal SMKI. Nggih. Oh, pun saged nyenden. Nggih. Oh, pen sing ngancari sampean sinten? Bu Kesi. Bu Kesi. Nggih. Oh, nggih sae. Ya wis ngono dilanjut. Pun. Pun. Nene. Alus manis nangsa Oper Mbak Elisa. Wis mumpung petuk pokoke diajar terus sih. Ayo. Noneno. Golek isi podang kuning. Lah iki kudune neng A Mbak Elisa. Ah niku napa pripun? Ah guru lagune tibone kudune A utawa O.
Oh, dadi piye? Dadi podang jenar. Lek kuning kan jenar. Oh, jenar. Jenar. Oh, lagi reti aku nih. Lagi ngerti toh? Oh, berarti Iya. podang jenar jenengane. Berarti sampean entuk kawruh to nang kene. Injih. Berarti rasa njaluk bayaran ngono. Oh iya. Kan entuk ilmu to bisa. Wong sekolah we bayar ya. Lah kuwi. Bener sih. Nah, ya bener toh. Mosok ya mung sangat jenar we larang tenan. Loh, itu ilmu kok. Oh iya, wis ra apa-apa, tak ikhlaske. Waduh, mesake malah. Jumpukan. Ah iya. Ya Umi, ya. Ibu bunga Mbak Elisa, tutup Mbak. Ya. Nyanding bisa dadi tombo Nah, ngeten. Saiki garapane langsung dangdut. Ndak Umi, jenengan lak sok-sok niku bingung len joget iki ta, Nggih, Pak. Nah, lek joget nyonto Mbak Elisa. Nyuwun Mbak Elisa jogete lek kaya Pak Seno kae lho ya. Los lho ya. Oh, los banget. Los tenan lho. Los ya. Pok men nek pancen nek nyanyi ki kudu los, Dik. Isane gerakan opo direspon wae. Misale isane maju ya maju ngene iki terus ra apa-apa. Isane miring ya piring ngene tapi sing tenanan ngono. Oh iya, kaya pipitik bar dibeleh iki malian ora. Ya, ngono ya. Nggih, Pak. Oke, yo diaturake. Monggo, podang kuning. Esuk awan ning omah wis rasasan. Oh, Anggolek sing kasayang. Mubeng-mubeng miderang nggonku goleki ora Monggo Umi Mania kalian Elisa Lover sugeng mresani.
luar biasa. Atur panuwun Dedek Umi. Nggih. Mbak Elisa pinara istirahat dulu. Nggih. Elok tenan jan Pak Lurah ijos iki. Ayo ngene iki kudune. Ayo. Ada penyegaran, ada warna baru. Iya. Ning nadyan kaya ngapa lan kepiye mestine mak lak ya kelingan karaktere Piyai Mediun. Nadyan to akeh sing seneng karo gojek, seneng karo lagu. Ning saperangan gedhe ya akeh pemerhati lakon. Beres. Iki dicandhet dhisik engko bacot ning nggon gara-gara mituhu dawuh pangandikane Pak Lurah Widodo, lakone ya kuwi parikesit dadi ratu. Oh iya. Yo rerakit bebarengan, Nduk. Tak derekake, Mak. Nata Kresna lan ngandika Kyai Prabu Ayu. Omawiknam mestu nama
cahyaning wana palasara cahya manter nyodo lanang lah menika ta warnane pangaribawane putra swargi Sang Abimanyu nenggih Raden Parikesit tumangkap mring aturira nenggih Ki Semar Badranaya sigra atapak yoga brata lampah samadhi meningaken Pancandriya kaya mati jroning urip sajroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jatine Sang Parikesit ngatas mring dewane kandhasing panalongsa melenging pangesti kencenging panembah tekuning pangibadah ambabar daya gegeter kumrusak gegirisi praptane Sang Pengawak Coba Yanto den prawasa dening Buronalas palandene Sang Parikesit babar pisan datan kersa milara dumateng satu awit lambarane rasa welas asih mring padha padaning titah malah sigra tingkem netra kekalih angesti mring purbaning Hyang Agung ana daya pangaribawa mijil saking anggane anampek wujuding Sardula peksi sarta wujuding Tatsaka kewan telu ilang babar sejatine wujud pusaka Madukara pusakane Dyan Harjuna nenggih Kyai Sarotama Pasopati miwah Pulanggeni
dan ngawruhi kang tekane tanpa sangkaan lagi jawanta kali saraswati saya tiang dayani bakale budaya kalam satu sarawuh paduka Kanjeng Hyang wayah paduka pun parikesit ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Hyang Janaka yo putuku bocah bagus wis ndak tampa aja dadi goreng rasamu buron alas ingkang nyerang kelawan jeneng sira mau dumadi saka pusakaku ya kuwi Sarutama Pasopati miwah Kyai Pulanggeni gandeng ripak palungguhan iki jeneng sira wis bisa ngendhaleni pusaka telu mura kang mangkono minangka tandha tresnane Janaka pusaka iki ndak paringake kelawan jeneng sira parikesit nyuwun pangapunten mboten kok nama kula nampik katresnan nanging landheping gegaman taksih kalah kalian keplasing cipta anggenipun sumuyut dumateng purbaning Hyang Agung Hyang kula putraning sun sira iku waswanci saranane wong yen luhung betah lopo kurang kuling kelingo solah jatmiko mindah kaya apa marme bapakmu pamane isih urip duwe anak sing pintere kaya kowe parikesit pantes lamun to kowe dadi anak Abimanyu ora mung ngendelake kaprawiraning wadak nanging keplasing batinmu nunggak semi karo gerangamu inggih Kanjeng Hyang ngaturaken panuwun dene paduka paring panglembana dumateng kula pangestu paduka Hyang ing tansah kula suwun parikesit wong sak jagat wis kebrebeken lamun to jeneng sira bakal kaangkat derajat kamulyanmu minangka ratu oning negara Ngastina nyuli eyangmu Puntadewa marmane ndak rewangi aku dadar marang ketrimaning uripmu kowe anggenmu teteki brata ning wana Palasara
ndak ridu nganggo gaman nganggo pusaka ing kababar wujude kewan ingkang nerajang kelawan jeneng sira ya bot-bote pun yang kepengin ngerteni sepira jero cethèking kasantosaning lair batin wanggenmu bakal manggreh marang negara merga sing jenenge ratu ki beda kelawan para kawula yen kawula wenang ukur karo uripe dhewe nanging lamun para ratu menungso ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging pranatan butek beninging swasana praja kuwi ana pundhake Narendra biyen tetungguling para ratu ingkang kasebut Sang Martengrat ya kuwi Rama Wijaya nate paring pewarah kelawan ratu Singgala ya kuwi Prabu Wibisana 8 perkara isining bumi sak isine ingkang sinebut Hasta Brata kinarya ngemudeni laku jantraning kaprajan mula kang mangkono maju lungguhmu parikesit supaya anggenmu ratu dadi ratu bener-bener bisa nggawa kamulyaning kabeh para kawula dasih kowe kudu bisa anjiwa Hasta Brata kuwi mau parikesit Rama Dewa ningson Pinangko kinempet-kempet dosa ngreknaning bawana Hasta Brata Hasta tegese 8 Brata laku 8 ingkang ditindakake ratu kanthi hanulat lekasing bumi srengenge banyu mendung angin lintang rembulan lan geni ingkang sepisan bumi watake jujur lila legawa weweh panguripan tanpa duwe rasa serik ratu sing apik mono kudu sepi pamrih rame gawe tetulung marang kabeh para kawula linambaran sucining tumindak lan tulising pakarti jernyatane mulyake lan ngayomi kawula kuwi dadi kewajibane ratu inggih yang banjur ingkang angka 2 srengenge watake ngemu daya pepadang lan weh daya urip yektine ratu kuwi kudu bisa madangi negara lan para kawula ingkang lagi ketaman perkara lan pepeteng jernyatane kewajibane ratu mono amujuti idam-idamane praja lan panjaluke kawula dasih ya kuwi negara ingkang kerta raharja ewadene ingkang angka 3 ya kuwi banyu utawa tirta watake weweh daya tentrem mring kabeh para makhluk mula sing jeneng Narendra kudu bisa mbabar rasa tentrem lan adem negara ora goreh lan rongeh adoh saka pasulayan cecongkran lan tindak angkara inggih ya angka 4 mendung watake hambek gawe giris utawa gegeter nanging duwe rasa asih ratu kuwi kudu gedhe pangaribawane diwedeni nanging uga ditresnani lawan sentana lan para kawula ya kanthi dalan mangkono ratu mau bisa wibawa lan ora disepelekake dening sapa wae merga ratu kuwi simbol adeking negara sing ora kena dienggo sembranan angka 5 angin watake taliti ngambah saindenging tlatah tanpa bedak-bedakake asor lan luhur ratu kuwi tanpa beda maruta aja mung percaya marang ature para sentana nanging kudu wani naliti kanthi permati ora mung
kang mapan ana ing kutha Goro nanging kudu cedhak kelawan kawula ingkang mapan ana ing desa lan pucuking gunung tanpa bedak-bedakake sugih miskin pangkat melarat kabeh kudu dirangkul lan direngkuh padha. Nggih ngestakaken dawuh Eyang. Angka 6 ya kuwi lintang. Watake bisa dadi kiblating bebrayan. Ratu kuwi wong kang mapan ana ing dhuwur ingkang dadi kiblate wong sak negara tegese solah tingkah lan pakartine ratu kudu trep kinarya para tuladan ingkang utama tumraping kabeh para sentana lan kawula. Angka 7 mahambet rembulan watake gawe seneng lan endahing urip. Ratu mono aja mung ngoyak senenge dhewe lan golongane nanging Narendra kudu pinter gawe mareming kabeh para kawula kang tundane bisa dadi dalan endahing negara. Dene kang pungkasan ya kuwi geni watake panas lan besmi. Ratu kudu kendel lan ora wigih ringo-ringo ambes miangkara murka ingkang bakal ngancam lan ngincim kamulyaning negara lan para kawula. Parikesit pepakem 8 bumi srengenge banyu mendung angin lintang rembulan lan geni yektine iku lamun ta digegem sinebut hasta brata uga winastan makutaning ratu utawa sinebut makuta rama parikesit. Padha kula ngening kalbu ing sasmita ambrih lantip aja pijer mangan Nendra. Aduh Kanjeng Hyang ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka paring wewarah kautaman hasta brata anggen kula badhe kula ginakaken mangka dados pepakem menawi mbenjang kula katetepaken dados pangayoman jumeneng ratu wonten ing negari Ngastina. Pangestu kepaduka Hyang Arjuna ingkang tansah kula suwun. Yo, mula kang mangkuna ripalungguhan iki ayo tak gandeng tanganmu tengen. Pepundhenmu Ngastina ngantu-antu marang pratamu cah bagus. Pangwaran dena becik besok mendemo baris-baris prayitna Iwa Saranta wong ing Dwarawati wong sak negara Ngastina kabeh do bingung kabeh do poyang payingan goreh rongeh rasane merga Janaka karo putune sing jenenge Parikesit ninggalake kraton tanpa pamit jebul kok malah glenik ana ing wana Palasara iki karepe piye? Nggih Eyang sungkem kula kunjuk Eyang bekti kula kunjuk Koko Prabu Ndorowati. Iya ngapa to ki mau doan? Nggih nadyan kados pundi kemawon sak gaduking nalar sak kadaring lampah kula nyangoni dumateng putu kula Parikesit ingkang badhe dados pangayoman ing negari Ngastina. Nah yen ngono kuwi jenenge kuwi apik tenan ya.
titi mangsa kang prayoga parikesit kudu dilenggake momongko dadi ratu. Aku melu ndedonga muga-muga bener-bener iki satriya piningit ingkang bakal nggawa wadil tumraping negara Ngastina Janaka. Sarta tawanut ing ranu sing karasaning sun dumawur mangawawar wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wara pandriting turanggesti ora kata ingkang waja lelayu sabit kuatratitah setan alas lagi wae aku ngancik bumi Ngastina lah kok iki ketemu satriya bungkik kakik kunting tangting brengosi sak kebek ditonton saka blegere wirung duwe umur bocah sapa wile tambuh marang aku bocah lisan Puratmajaning Kanjeng Rama Setyaki jenengku Raden Songo Songo sapa Raden Songo Songo wah ana senopati kok jenenge Kiyu-Kiyu ora sah kakean bebangal kowe sapa prajurit saka ngendi muri saka ing negara Traju Trisna kesete sesembahku Prabu Sawarka jenengku Tumenggung Kumandang Garba ana wigati apa kowe teka ning negara Ngastina endi Ratu Ndarawati sing jenenge Kresna kabar sumebar warta wis rata lamun to Prabu Kresna dina iki tetunggalan kelawan para Pandhawa mapan ana negara Ngastina endi Prabu Kresna yen wis ketemu arep ngopo pocok janggare tugel gulune yen pancen kaya ngono tegese kowe waton Sulaya ngemping lara gincah pati aja nantang perkara karo pepundhenku Ndarawati ayo songo-songo tanding waton pinter jebel dadane songo-songo cetha lamun kowe pepetingane para prajurit wah sugih kendel bandawani legan golek momongan bubunuk golek pasangan pangit tatal grajawu tanganku ndarat perdadamuran jepat igamu klayang nyawamu tak kuroni batangmu pusakan jroning kewok mandi kodhonclang pedangipun as hey wait ah
Mutiar kowe. Ayo. Mutiar sambat kowe. Lo, pas. Oh, tukel gulumu. Yo. Oh, yo Indian lo yo untuk yo tuh jika sikilmu kowe tuh wait waya hut waduh yo Dia biar pecah gasmu wele ojo tidak median lo wae gondeli median lo hei iblis kowe hut lah pecah sirahmu ya median lo waduh yo wah mundur lah sapa iki anak Antareja Danurwinda wah layak praupane ketok lek sik TK kowe
Rung dibrengos kowe. Rasah brengosen. Ning jotos kowe ora mudhak gurone. Wah, tembungmu. Ora minggat ilang nyawamu, gembol ndasmu. Wah. Medeni men bocah. Hot. Wek. Belum. Ngat. Hei. Lo, hat. Loh. Hot. Hot. Lo, Lo, Hut. Ho, hat. Wek. Wah. Dian, sapa neh iki? Anak Gatotkaca. Sasi Kirana. Wah, Dian. Sik bayi-bayi ini kon maju perang. Rasakan cangkem. Wah. Kasar men omong-omong nek kaya Elisa malian. Kasare lho. Yo, kuwi pacarku kuwi. Lho. Minggat, kowe ora minggat nggih gateng dasmu. Setan. Oh, hut. Motar kowe. Lho. Awas, hut. Motar kowe. Hut. Motar kowe. Hut. Motar kowe. Hut. Motar aku. Antepe nek kaya ngono. Wit. Ngono lho. Hat. Hat. Loh. Hai. Edan ampuh tenan. Ampuh apa? Sopo iki? Anak Antasena, Susena. Wah, Danang Susena iki. Susena. Wah iya. Sapa kowe? Iki Tumenggung Panigas Rikma. Panigas si potong rikma rambut tukang cukur kowe. Ya biyen saiki dadi prajurit. Ayo, ilang nyawamu kowe. Maju. Hah? Wet. Wet lo. Oh. Hap. Hot. Loyo. Dian bayi nek sektine kaya ngene. Oh. Hot. Kang musuhku kuwi. Ngat. Sopo nae? Danur Windu. Wah. Dianat. Wah, males. Dian keroyokan iki piye iki? Ayo Tangyo. Ngat. Sorry Kang, sorry. Matane nyawang. Sira
moncong ambek seksura rumangsa prawira sureng